wanci dalu anane mung sambat lan tangis lelayu. Udan deres bledhek sesandran kilat kaya andilat bumi Kurusetra mangkono dadi jeblok lelejokan gembel gegilani labet toya Jawa ingkang mili campur kaliyan ludira hanggondo sengak lan banger bacin pating blingkrah kreta bubrah lan batange gajah pating glimpang bangke kuda lan menungso tanpa itungan tumpang tindih tumpuk matumpa-tumpa korban Bratayuda ingkang mangkono dadya sintru ingkang mapan wonten ing pasanggrahan Bulupitu. Sanadyan swasana kebak panandhang parandene tan kuwawa nyuremke soroting paningal kang pindha sardula mulat memangsan hanenggih Sri Ngastina tetungguling para Kurawa Prabu Duryudana atebah jojwa tampel wentis kala-kala anggebrak dampar sarwi ambekos nganti kaya ula nembur pas. Sanadyan ingkang Rama mara sepuh ing Mandaraka Prabu Salyapati miwah Narpati ngawangga Sang Basukarna usek mangarsa dhateng kantun Rekyana Patih Harya Sengkuni parandene tan bangkit ambirat ingkang lagya nandhang Sungkawa. Kumalyang lotoking katyuping angin aduh aduh paran ning kang puruk ipun Hyang Suksma adiluwih muga paring pepayung pring panjenengan ingsun satemah babar pepadang aning jagat sawigung. Nuwun sewu nggih, anak Prabu Duryudana. Sampun sawetawis dangu kula lan para sentana sowan wonten ing pasanggrahan Bulupitu mriki. Sedaya sami angantu-antu lan anganti-anti dumateng sabda tama paduka. Nuwun sewu nggih. Nalika Prabu Kresna alampah duta, paduka sampun anetepaken bilih Bratayuda dadi
Bratayuda dadi ngantos sakmangke Bratayuda sampun lumampah 13 dinten. Sedaya para nayaka lan senopati nyadong dawuh sinten malih ingkang kedah nyarirani jumeneng dados senopati wonten ing Tegal Kurusetra nggih. Anjrah ingkang puspita kasliring samiron ombre sekar